Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul adzim. Bapak Ibu jamaah pengaosan ingkang kaula hormati, kita melanjutkan kajian kitab Sahih Bukhari. Kajian Al-Quran maupun hadis Bapak Ibu tentu kita butuhkan dalam rangka untuk mendasari amal ibadah yang kita lakukan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, baik yang hablum minallah maupun hablum minannas. Kenapa ini menjadi satu kebutuhan yang penting bagi kita bersama? Karena tentunya ibadah yang dilakukan yang ada tuntunan, yang ada contohnya dari Rasulullah, itulah nanti yang akan mendapatkan balasan yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Sementara kalau ibadah yang kita lakukan itu tidak ada tuntunannya dari Rasulullah, tidak ada contohnya dari Rasulullah, betapapun banyaknya ibadah itu kita lakukan, betapapun banyaknya orang yang melakukan ibadah itu, maka semuanya tidak akan mendapatkan balasan di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya penting bagi kita untuk memperhatikan apakah setiap ibadah yang kita lakukan ini sudah adakah dasar, sudah adakah hukumnya, tuntunannya yang sudah diberikan Allah beserta Rasulnya. Sehingga menjadi kebutuhan bagi kita bersama untuk mengkaji ayat-ayat Al-Quran maupun Al-Hadis. Samangkin kita lanjutkan babu sholatil imami wa du'aihi li shahibis shadaqati. Babu sholatil imami, bab maca sholawate imam, bab ndongakno keselamatane oleh imam. Dadi pun dimanai sholat di sini sholat sebagaimana kita melakukan sholat fardu. Okay. Tapi sholat di sini secara bahasa tentu kita memahami bahwa sholat ibadah sholat fardu yang kita lakukan maupun sholat sunnah semuanya akan berisi tentang doa. Maka yang dimaksud di sini adalah seorang imam mendoakan untuk mendapatkan keselamatan, mendoakan untuk mendapatkan rahmat dari sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi tentu ini secara khusus dilakukan oleh imam. Wa du'aihi lan ugi dongane imam. Jadi napa bedane sholat dengan doa walaupun maknanya hampir bersamaan? Maka tentu sholat di sini lebih spesifik daripada doa, karena doa nanti bisa lebih luas, okay? Lebih luas cakupannya. Li shahibis shadaqati kanggone wong sing ngetokno
zakat utawi ngetokno sedekah. Imam Bukhari membuat bab ini berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surat At-Taubah, surat yang ke-9 pada ayat 103. Ayat ini sekaligus menjadi dasar diwajibkannya ibadah zakat. Karena sebelum itu, sebelum ayat ini turun, belum ada kewajiban zakat, baik yang mal, okay. Sementara zakat fitrah atau fitri, okay, zakat fitrah itu memang kewajibannya lebih dulu turun dibanding dengan zakat mal. Nanti di Sunan Abu Daud akan kita dapati sebuah hadis dengan derajat yang sahih. Rasulullah menyampaikan dulu, nggih, para sahabat maksud kula nggih, menyampaikan dulu kami diperintahkan oleh Rasulullah untuk melaksanakan dua macam ibadah. Ibadah napa niku? Yang pertama mengeluarkan zakat fitrah. Yang kedua melakukan ibadah puasa Asyura, berarti puasa tanggal 10 Muharram. Kemudian ketika ayat tentang zakat turun, yang dimaksud oleh sahabat tadi adalah ayat niki, ayat 103 surat At-Taubah, dan juga ayat tentang kewajiban puasa Ramadan turun, ayat 183 dari surat Al-Baqarah. Maka Nabi tidak memerintahkan lagi kepada kita para sahabat untuk melakukan ibadah zakat fitrah maupun ibadah puasa Asyura. Dadi diganti pun puasa Asyura mboten wajib, mboten dadi perintah sing ditekanaken kali Rasulullah, tetapi diganti dengan puasa di bulan Ramadan. Zakat fitrah nggih ngoten pun boten diperintahkan kali Kanjeng Nabi, diganti dengan ayat zakat. Tapi waktu itu sahabat mengatakan, tapi kami juga masih tetap melakukan ibadah itu, terutama ibadah zakat fitrah, karena mungkin nilainya lebih kecil, walaupun itu statusnya bukan lagi zakat sebagai bentuk perintah yang disampaikan oleh Rasulullah sebelum ayat ini turun. Ayat 103 dari surat Al-Baqarah yang dibawa oleh Imam Bukhari berbunyi, wa qaulihi, lan firmane Gusti Allah Ta'ala, khud min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa sholli alaihim inna sholataka sakanul lahum. Khud, ambillah, ini bentuk kalimat amar, perintah nggih. Jadi ambillah, jukuen, min amwalihim, saking harta bendae wong akeh, tentu yang sudah mencapai nisab dan mencapai haul, sodakotan ing zakate, ing sodakoe. Kangge napa sedekah utawi zakat niki dipundhut dugi tiang-tiang sing memiliki harta benda yang banyak? Yang pertama, tutahhiruhum, untuk mensucikan mereka. Bapak Ibu, kalimat toharo dengan zakat itu walaupun banyak tafsir yang memberikan penafsiran sama-sama mensucikan, tapi kalimat toharo itu terkait dengan fisik, dengan jasmani. Maka di sini maksudnya membersihkan orang-orang yang kaya itu. Kalau pakai tutahhiruhum, ini membersihkan tubuh mereka, membersihkan harta benda yang mereka miliki. Sementara di samping itu watuzakihim, dan untuk mensucikan harta benda mereka, himnya itu kembali kepada orang-orang kaya. Maka di sini adalah jiwa, rohaninya, batinnya, agar jiwa orang-orang yang memiliki harta yang banyak tadi
bisa menjadi terjaga dari sifat-sifat yang tercela, dari sifat bakhil, dari sifat kikir, dari sifat serakah, tamak dan sebagainya. Maka tentu ibadah zakat itu diwajibkan oleh Allah mempunyai fungsi menjaga kebersihan jasmani maupun harta benda sekaligus rohani pemilik harta benda tadi. Kemudian mantun dikengken mundut napa perintah selanjutnya watu zakihim lan nyucekake apa zakat ing wong akeh biha kelawan perintah sedekah mang. Yang berikutnya wasoli lan dongakno sira alaihim ing atase wong-wong sing harta bendae mang kon jukuk zakate wong akeh nggih. Kenek napa kok perlu didongakno? Inna sholataka mongko sak temene donga sira sakanun minangka dadi penenang lahum kangge tiang-tiang sing gadah harta benda sing kathah kala wau. Dadi ayat 103 niki Bapak Ibu merupakan ayat yang mendasari diwajibkannya ibadah zakat, dan ini turun menjelang tahun-tahun terakhir Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam wafat. Makanya napa namine ayat-ayat tentang zakat itu ada di surat-surat yang terakhir, ada di surat At-Taubah, ada di surat Al-Baqarah, ada di surat Al-Maidah. Karena ketiga surat ini termasuk juga Ali Imran, deretan surat-surat yang terakhir yang diturunkan oleh Allah sebelum Rasulullah wafat. Pun kita ke dalam hadis. Haddatsana Hafsu ibnu Umar, haddatsana Syu'bah an Amr an Abdillahi ibni Abi Aufa, saking Abdillah bin Abi Auf. Qala ngucap sapa Abdullah bin Abi Auf, kana ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam ida atahu nalikane nekani ing Kanjeng Nabi sapa kaumun kaum masyarakat bisodaqotihim kelawan gawa harta zakate kaum. Qala Kanjeng Nabi ndongakno, Kanjeng Nabi maos donga. Ya napa donga sing diwaos kali Kanjeng Nabi? Allahumma sholli ala ali fulanin. Keng napa teng mriki kok ndamel kalimat fulanin? Karena belum diketahui nama dari kaum tersebut. Allahumma ya Allah, sholli mugi panjenengan paringi sholawat, paringi penghormatan, paringi keselamatan, paringi rahmat ala ali fulanin ing atase keluargane fulan. Ketika niku pada kesempatan yang lain fa'atahu mongko nekani ing Kanjeng Nabi sapa abi bapak ingsun. Wau sing riwayatna hadis Abdullah anake Abi Auf. Maka Abdullah perawi hadis ini menyampaikan pada satu ketika datang Kanjeng Nabi sinten sing teko abi bapak ingsun bisodaqotihi kelawan gawa harta zakate. Faqala mongko ndonga sapa Rasulullah, Allahumma sholli ala ali abi aufa. Allahumma ya Allah, sholli mugi panjenengan paringi penghormatan, paringi sholawat, paringi keselamatan, paringi rahmat ala ali abi aufa
ing atase keluargane Abi Auf. Dados Bapak Ibu, doa yang disampaikan oleh imam yang dalam hal ini sebagai amil dari zakat, dan kebetulan waktu itu Rasulullah sendiri memberikan contoh agar doa ini dibaca manakala ada orang yang memberikan atau kaum yang menyetorkan zakat kepada beliau. Dari hadis ini ada sebenarnya banyak pelajaran, nggih. Yang pertama, sebelum kita ke doa, pada zaman Rasulullah belum pernah kita mendapati ada zakat baik fitrah maupun emal itu diberikan dari orangnya yang mengeluarkan zakat langsung kepada penerima. Jadi mereka orang-orang yang berzakat muzaki itu pasti mengeluarkan kepada Rasulullah terlebih dulu. Jadi diberikan kepada Rasulullah, oleh Rasulullah baru bersama dengan amilnya yang lain diberikan kepada orang-orang yang berhak menerima. Niku sing pertama. Yang kedua yang perlu kita pahami, ketika seseorang maupun kaum itu mengeluarkan zakat, ini harus kita pahami bahwa harta benda, kalau paringi contoh alit, misal dalam satu rumah, ketika ngedalaken zakat niku cukup nama kepala keluarga yang menjadi identitas dari zakat itu, masyoniku zakat emal maupun zakat fitrah. Artinya ngeten Pak Bu, mboten usah disebut situ-situ niki jakate bojo kula, niki jakate napa suami kula, anak kula, mbah kula dan sebagainya. Karena nanti terkait dengan doa yang akan dibaca oleh petugas penerima zakat atau amil tadi. Jadi ini juga memberi pelajaran, sesungguhnya harta benda yang ada di dalam rumah kita itu adalah harta benda milik bersama. Tadi mboten oh iki nggih nggonku, iki nggih nggonmu, iki nggih anakku dan sebagainya. Jadi semuanya itu adalah menjadi milik keluarga. Ketika nanti membayar zakat, maka Allah mendoakan seluruh Rasulullah mendoakan seluruh anggota keluarga melalui kalimat ala ali nggih. Jadi ini menunjukkan bahwa seluruh anggota keluarga akan mendapatkan doa yang dibaca oleh amil zakat. Jadi ini kan kadang sering kali terjadi ngoten ya. Yang berikutnya, ketika kita memperhatikan hadis ini, maka sesungguhnya yang membaca doa ini sebenarnya kewajiban seorang amil, dede mustahik, nggih. Dede penerima maksud kula niku. Jadi kewajibannya amil. Ketika nanti amil mendistribusikan kepada penerima, penerima tidak mendoakan lagi. Dadi umpami kula dados amil nggih. Misale Cak Mail niki ngedalaken zakat teng kula. Maka kula sing ndongaaken tenggene Cak Mail, Allahumma sholli ala ali Ismail. Ketika zakat niki kula bagiaken dateng tiang lintu sing berhak menerima menjadi mustahik. Misal kula paringaken tenggene Pak Khibar ya. Maka tentu Pak Khibar niki pun boten perlu berdoa lagi, mboten enten tuntunane ndonga malih pun. Nggih. Ketika niki sakniki kula ubah, umpamane Camail wau ngkei zakat langsung tenggene Cak Khibar, padahal niki mboten nate enten contoh di zaman Rasulullah zakat dikekno langsung nanggone sing nerima. Dadi sing enten niku zakat dikekno nanggone amil, baru amil ngekekno nanggone sing nerima. Mboten enten contoh ndugi tiyang sing zakat langsung ngekekno nanggone sing berhak menerima. Maka tentu tidak ada tuntunan doa yang dicontohkan oleh Rasulullah. Jadi tuntunan doa ini yang bertugas mendoakan adalah amil zakat. Dene Bapak Ibu nek maringi infak,
maringi sedekah dalam arti bukan zakat nggih, atau hibah atau sesuatu pemberian yang lain, monggo bisa langsung diberikan kepada yang ingin diberi, yang menerima maksud kula niku, tanpa melalui amil. Karena amil ini hanya menangani tentang urusan zakat, baik yang wajib maupun yang sunnah. Niki sing terkait kali zakat niku. Dan ini kan kadang jarang dipahami kali umat Islam pada umumnya. Tadi wis dianggap padha ya, zakat tak dumno dhewe ambek tak delen nang nggone amil. Aku kadang kuwatir nang amil iku gak nang dikekno iku kope. Leren disimpen, leren digunakno liyane. Padahal sing tak tuju iku kan ngoten. Maka semestinya ketika mau memberi orang itu jangan diberi dari harta zakat. Hati sampean kei teko hartae dhewe. Harta zakat ini sebenarnya bukan menjadi hak kita. Maksudnya ngeten Pak Bu, umpami kula nggak ada harta ampun mencapai nisab, mencapai haul, maka harus dikeluarkan zakatnya. Maka harta yang saya keluarkan sebagai zakat ini sebenarnya kan bukan harta saya ampun, karena ini adalah kotoran dari harta yang saya miliki. Ini sudah menjadi hak amil untuk nanti mendistribusikan sesuai dengan surat At-Taubah ayat yang ke-60. Nah, sing dadi masalah kan kula kali panjenengan kan sering nggih manggi tiyang ngedumaken zakate dhewe. Iki zakatku, iki zakatku. Nggih padahal mboten semerap napa niku mangke sesuai kali napa mboten perhitungane zakat niku. Zakat niku wonten aturane, ngetokno nggih enten aturane, besare sing ditokno nggih enten aturane. Sing semerap niku amil, ngitung-ngitunge niku lho. Lah nek kathik sampean dhewe belum tentu, misalnya kula tiyambak nggak ada harta banyak, belum tentu kula niki saged ngitung wis zakatku iki tak gawe misale duit-duit 10 juta, tak gawe ae wis zakatku iki 100.000. Belum tentu. Dereng diwastani niku zakat. Tadi mestine kita harus berkomunikasi kali amil. Dene panjenengan kepingin ngekei nanggone tiang-tiang sing dituju, monggo diparingi ndugi hartae tiyambek, dan ini menjadi satu ibadah infak sedekah. Niki sing kala wingi kita sampaikan wonten ngene pengawasan rutin bahwa harta itu sebenarnya harta yang nanti akan menjadi milik dari orang yang beramal tadi. Nek sementara zakat itu karena memang kotoran dari harta yang dibuang. Ngertos Bapak Ibu maksudnya? Kula perjelas malih cek mboten bingung. Umpami niki hitung-hitungan nek dianggap sami nggih, umpami enten arta 10 juta niki kula anggap walaupun niki belum mencapai nisab, kula anggap mencapai nisab. Pun niki taruhlah contoh asline mawon nggih ngoten, ngeten mawon. Asline mawon nggih. Nggih. Contoh asline mawon langsung. Kita mempunyai uang 100 juta. Maka kalau itu kita hitung zakatnya tentu 2,5%. Niki nek damel hitung-hitungan zakat napa namine? Perniagaan ya, perdagangan. 2,5% dugi 100 juta niku pinten? 2,5 juta. Maksud kula 2,5 juta dugi duit 100 juta niku dede arta kula kali panjenengan. Nek misale kula kali panjenengan sing gadah arta 100 wau. Ini bukan harta kita. Ketika kita beramal dengan harta itu tidak ada manfaatnya, mboten enten pahalae ngoten lho maksude niku. Maka ketika itu dikeluarkan berarti kan tinggal 97.500. Dari harta 97.500 itulah nek umpami kula kali jenengan kepingin aku tak infak nang masjid rek, tak bantu nang nggone arek yatim rek, dan sebagainya, termasuk amal-amal sosial yang lain, maka itulah menjadi tabungan amal ibadah kita terkait ke harta bendaan nanti, yang nanti akan kita terima balasannya di sisi Allah. Pun dianggap ngeten,
Wah aku wis mari bayar zakat, berarti wis gak ono maneh kewajibanku. Zakat niku wau terkait kali harta benda. Nek menawi zakat niku mboten ditokno nggih tenggene surat napa namine? Surat Ali Imran ayat 180 niku enten maneh sing 100 pinten niku nggih. Nek mboten lepat kirangan 75 ta kirangan pinten. Ketika kula kalih panjenengan nggadahi harta banyak belum dikeluarkan zakat, maka ini namanya simpanan. Simpanan niku mangke wonten gene akhirat diserupaaken menjadi ular yang sangat besar. Baru ular niku mungkin kali nyokot pipi kiwa tengene ngomong, aku iki harta bendamu. Aku iki harta bendamu. Ana maluka, ana kan juga aku iki simpenanmu. Jadi ini yang sering kali kalau kalian jenengan keliru dalam memahami nek misale nek pun ditokno zakate wis mari. Aku nek kon kepingin infak, kepingin anu ya wis teko 2,5 juta iku mangae. Dede Bapak Ibu nggih. Dadi sing 97.500 itulah nanti harta milik kita yang nanti bisa kita gunakan untuk beramal sosial sesuai dengan tuntunan yang diberikan oleh Rasulullah. Sementara zakat itu tadi ini adalah dalam rangka untuk membersihkan harta kita dari sangkutan-sangkutan hak-hak orang lain yang dititipkan Allah kepada diri kita. Ati paham nggih, gampang ngoten nggih. Lek menawi diparingi contoh ngoten wau. Terus yang berikutnya kalau wau kula sampaikan doa yang dibaca oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ini menjadi satu contoh bahwa ketika kita mengeluarkan sesuatu itu yang pertama diupayakan agar tidak riya, maka tidak disebut, cukup mewakili satu nama dalam satu keluarga. Dadi pun pinten-pinten sing didalaken pun niki pokoke dugi keluarga kula. Rasulullah nanti atau amil akan mendoakan seluruh anggota keluarga tersebut. Kirangan panjenengan nek misale ngedum zakat piyambak niku didongaaken apa mboten kalih sing nerami? Nggih, matur suwun niku dongane. Kirangan matur suwun niku donga napa mboten matur suwun niku? Nek kula ngarani dadi donga matur suwun niku. Wong terima kasih ngoten tok mawon senggan. Pundi dongane sing balik? Kirangan nek ditambahi matur suwun kula dongaken muga-muga donya sampean tambah kathah. Kirangan malih nek enten tambahane ngoten. Walaupun niku dadi doa sing diparingi contoh kalih Rasulullah. Maka tentu doa ini yang kita butuhkan Bapak Ibu, sekaligus ibadah itu kita lakukan sesuai dengan tuntunan. Yang berikutnya niki sampeyan pirsani, walaupun nanti ada hadis yang nampaknya agak bertentangan. Zakat itu dari muzaki itu disampaikan, diantarkan kepada amil. Amin tingali kalimate. Ida atahu kaumun, nalikane nekani dateng Kanjeng Nabi sapa kaumun kaum bisa dakotim kelawan gawa sedakoe. Artose ngeten, boten amil munduti, tapi muzaki dengan kesadaran bahwa aku iki kekantilan, kedelean hae wong liya, cegak dadi bebanae tak deleh ana nggone amil. Ini sebagai zakat dari harta benda yang aku miliki. Tadi diantarakan. Cuma mangke nek menawi panjenengan tingali enten gene ayat Al-Qur'an teng surat At-Taubah ayat 103 teng gene bab wau. Enten kalimat khud. Ini menunjukkan diambil karena memang khud ini kan mengambil. Loh, berarti ya napa carane nemoknoe? Nah, niki perlu kita kaji ningali tenggene hadis-hadis lintu. Ngeten nek kita kaji tenggene hadis lintu. Rasulullah niku nate menugaskan beberapa sahabatnya menuju ke Bani Salim. Niki ceritane Sa'labah. Yang pertama ke Bani Salim, yang kedua ke Sa'labah. Tapi kalau mboten cerita teng Sa'labahe, teng Bani Salime. Ketika itu setelah sampai di Bani Salim, utusan ini menyampaikan bahwa Rasulullah mewajibkan zakat pada harta benda yang sudah memenuhi nisab dan mencapai
haul. Maka ketika itu disampaikan, dibantu ngitunge, terus karena belum mencapai haul, maka Bani Salim ini utusan Rasulullah atau amil ini tidak jadi membawa harta zakat itu. Tapi pun dihitungaken, baru nanti pada saatnya sudah mencapai haul waktunya, Bani Salim ini mengantarkan zakat kepada Rasulullah. Bisa jadi salah satu hadis ini yang dimaksud kaumun di situ adalah Bani Salim. Tapi itu nanti ada hadis tersendiri, hadisnya cukup panjang, dicerita tentang Sa'labah niku. Kan dikengken teng Kalinggen, sing angsal niku mangke teng Bani Salim, sementara Sa'labah mboten purun ngedalaken zakate ndugi wedhus sing jumlahe samonten kathahe niku. Baru ken ngetokno ana nggone zaman Umar ibnul Khattab, tapi Umar pun dipeseni, Abu Bakar pun dipeseni mboten angsal nerima zakate Sa'labah. Dadi sampai Sa'labah sedo mboten enten sing purun nerima wedhuse sak monten kathahe niku. Adine Sa'labah akhire pejah kalih beto wedhuse sak monten kathahe niku mangke dipertanggungjawabaken di sisi Allah Subhanahu wa taala. Pun dianggap sepele, enak nek gak ono sing arep, berarti wis gak ono sing duwe. Nah niku mangke pertanggungjawabane semakin berat. Maka Bapak Ibu, dari hadis itu juga termasuk salah satunya tentu ini mungkin kondisional saged dipundhut kalau memang muzakinya itu sudah tidak mampu atau mungkin perlu dibantu untuk mengantarkan harta zakat ke amil. Manakala muzaki itu mampu untuk menyampaikan sendiri dengan kesadarannya, tentu itu lebih baik, baik zakat mal maupun zakat fitrah. Pun kita lanjutkan, babu mayustakhraju, bab nopo sing ditokno minal bahri saking laut, harta benda sing enten gene laut. Wakola Ibnu Abbas, sahabat Abdullah Ibnu Abbas niki berkata, radhiyallahu anhuma, mugi-mugi ngridani sapa Allah anhuma saking Ibnu Abbas kali bapake. Laisal ambaru, dudu ora ana utawi iwak paus nggih, iwak ambar nggih nenten ngene hadis iwak ambar niku iwak sing gedhe wis. Nek saniki bahasa kula kali jenengan sing gampang ngoten wis iwak paus mawon nggih. Dadi ngoten mawon. Keranten kinenten hadis pewanjang Rasulullah nate kehabisan bekal kali sahabat niku enten beberapa bulan mangan iwak paus niki mboten entek nggih. Laisal ambaru duduk diara napa laisal ambaru ora ana utawi iwak paus iku birikazin kelawan harta rikas. Dadi iwak paus niku dede rikas. Rikas niku harta terpendam sing mangke wonten hak sing kudu ditokno 1/5 dugi jumlah harta rikas niku. Disebutaken kali Ibnu Abbas, wahwa utawi iwak paus iku sayun adalah sesuatu hewan dasarohu kang ana ing dasare al-bahru segara. Walaupun hidupe iku di dalam samudra, di dalam lautan, bukan termasuk harta rikas. Artine mboten enten zakate, mboten enten sesuatu yang perlu didalakan. Oh berarti nek ngono zakate iwak gak ono, mboten. Nek zakate iwak sing dibudidayakno niku enten, iku mungkin terkait kali perdagangan. Sementara ikan di laut itu tidak ada zakatnya, mboten termasuk rikas. Waqala Hasan, sementara Hasan berkata fil ambari ing dalam urusane iwak paus walu'lu'i lan berlian sing ditemokno ana nggone laut al khumusu utawi zakate iku 1/5. Niki pendapate Hasan. Hasan niki putrane Ali bin Abi Thalib kali Siti Fatimah.
Kene apa Hasan berpendapat ngoten, kok gak sami kali Abdullah ibnu Abbas. Nek Abdullah ibnu Abbas mangkan menyebut ikan paus bukan termasuk harta rikas, tadi gak perlu ditokno zakate. Fa inama mongko sak temene ja'ala ndadekake sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, niki dasare Hasan berpendapat niku krana Nabi ndadekno urusane iwak paus ambek berlian iku firrikasi ing dalem ing dalem harta rikas, dimasukno dalam kelompok harta-harta terpendam. Maka ketika masuk harta rikas, al-khumusu iku berarti enten kewajiban ngetokno zakate 1/5. Nek menawi enten sing nemu, enten lho maksude. Nemu berlian umpamane regane mungkin sampai mencapai 10 juta, maka 1/5 dari 10 juta itu dikeluarkan zakatnya. Nemu iwak paus, engko iwak paus iki nek didol nang kebun binatang misalnya payu 10 juta contoh mawon, nggih enten zakate 1/5. Niki pendapate Hasan. Nek Abdullah ibnu Abbas wau mboten wonten. Laisa ora ana filadi ing dalem urusane sing disebutaken wau, baik iwak napa namine paus maupun berlian, yusobu ngeneki filmai ing dalem banyu. Dadi masih ya ana nggone jerone banyu utawa mboten tetep terkena harta rikas, dimasukkan sehingga ada zakatnya 1/5. Niku pendapatnya kedua sahabat Rasulullah. Wa qala Lais hadatsani Ja'far ibnu Rabi'ah an Abdurrahman ibni Hurmuz an Abi Hurairah radhiyallahu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anna rajulan sak temene enten tiang jaler min Bani Israil saking golongane tiang Bani Israil sa'ala tanglet ba'da Bani Israila ing sebagian dateng masyarakat Bani Israil. Tanglete niku napa niki? Njaluk nggih mboten tanglet saala wau njaluk nggih. Bian kelawan yento yusli fahu nyili utawi ngutangi sapa kaum Bani Israil dateng tiang jaler kala wau alfa dinarin ing 1000 dinar. Tibake fada fa'aha mongko ngewehi ngekei ing 100 ing 1000 dinar, ngewehi sapa Banu Israil ing 1000 dinar ilaihi maring rajul. Fa kharaja mongko metu sapa rajul mang fil bahri ing dalem laut, ati keluar menuju ke lautan. Falam yajidu mongko ora nemoni sapa rajul markaban ing tumpaan. Mboten ketinggal enten kapal, enten perahu tenggene laut kala wau, padahal kajenge bepergian. Fa akhoda mongko njupuk sapa rajul khosabata ing kayu, fanakoroha mongko bolongi utawi ngrowoki sapa rajul ha ing kayu, fa adkhulu mongko nglebokake sapa rajul fiha ing dalem kayu sing empun dikrowoki wau, dileboni napa alfa dinarin ing 1000 dinar. Dhuwit 1000 dinar kala wau tibake dilebetaken tenggene kayu sing dikrowoki. Nek kene ngono biyen apa nami pring ngoten mawon nggih. Biasae pring dibolongi digawe celengan kan ngoten mawon. Terus faroma mongko nguncalake, nek roma kan maknae manang ya. Tapi nek kayu kajenge dilemparaken tenggene laut nggih wis padha ae kalih diuncalno ngoten mawon. Biha kelawan kayu sing empun dibolongi diseni dhuwit 1000 dinar fil bahri ing dalem segara.
fa kharaja mongko metu sapa ar-rajulu rajul alladzi kang kana kang ana aslafahu ngutangi sapa rajul ing wong lanang sing dilik kala wau. Faida mongko nalikane iku bil khosabati kelawan ana kayu fa akhodaha mongko njupuk ing kayu li ahlihi maring kangge keluargane khatoban ing kayu. Dadi maksudnya napa? Kayu kala wau dipundhut nek khatoban iku menjadi kayu bakar. Sementara nek khosabah wau tasik kayu tapi dede kangge bahan bakar. Fadakara mongko nuturake sapa perawine wau Abu Hurairah al hadis ing hadis. Ngeten maksudnya Bapak Ibu. Hadis niki mangke panjang, ada nanti di bab yang lain pada kitab yang lain. Dadi kali Abu Hurairah mboten disebutaken secara lengkap. Cuma Abu Hurairah menyebutkan hadis ini terkait kali bab kala wau karena kayu kala wau sing diseni dhuwit niku mangke enten gene segara ditemu tiang. Falamma nasaroha niki mangkane langsung disebutaken falamma mongko satat kalane nasaroha mecah sapa wong ha ing kayu sing ana isene dhuwit wajada nemu sapa wong almala ing harta benda. Ngeten nek misalnya cerita singkate niki nggih kula mboten nyeritaken karena panjang. Niki kan zaman Bani Israil, zaman Nabi Musa riyin, kaum Nabi Musa. Ketika ada kaum Nabi Musa niki singkat ceritae tiange niki enggak ada harta baik niku wau diperoleh dugi pinjaman utawi lintu 1.000 dinar dilebetaken tenggene kayu dibolongi terus dicancang kayu niki dikintiraken tenggene segara. Maka ketika niku mangke ditemu tiang itu masuk harta rikas walaupun boten terpendam di dalam tanah. Tadi dibedakaken kalih sing hewan hidup sing enten gene ndisor wau napa namine ikan, napa barang tambang lintune berlian, jamrud dan sebagainya. Jadi menurut Abu Hurairah harta benda yang ada di dalam kayu sing nilainya 1000 dinar kala wau itu termasuk harta rikas dan dikeluarkan zakatnya 1/5 dari 1000 dinar. Jadi niku ceritane mangke wakdal kaum Bani Israil sampai nanti di zaman Nabi Muhammad baru kepanggih. Mangke enten gene hadis berikutnya niki di bawah niku mungkin enten disebutaken bahwa harta rikas itu dibatasi harta-harta yang terpendam baik di darat maupun di laut yang itu peninggalan kaum jahiliyah. Mungkin disebutaken enten gene mriki. Tapi sebenarnya tidak hanya pada kaum jahiliyah, karena Bapak Ibu tentu pernah mendengar kisah dari Korun, umat dari Nabi sinten Korun niku? Nabi Musa sing ya. Termasuk tasik keluargane Nabi Musa. Ini kan juga ketika dibenamkan oleh Allah ke dalam bumi beserta seluruh harta bendanya. Sehingga nanti di hadis yang lain akan disebutkan bahwa harta korun itu termasuk bagian harta rikas yang nanti kewajibannya ada zakat yang dikeluarkan yang nilainya 1/5 dari nilai harta itu. Jadi misalnya nek harta rikas niku jumlahe 10 berarti nek 1/5 pinten? Kali ya. 10 dibagi 5 kan kali ya. Didalaken kali sing 8 dipek maksudnya kangge sing gadah kangge sing nemokaken nek sing nemokno niku tiyang kali nggih kantun dibagi mawon. Jadi harta-harta yang terpendam itu 1/5 napa enten nisobe mboten wonten. Dadi
mboten enten haule, mboten enten nisope. Nek pas nemu barang iku langsung ketika niku ditokno sesuai kali jumlahe. Dadi misalnya kita keduk-keduk, contoh nek misalnya terpendam tenggene tanah, kita menemukan ada emas, mungkin nemu emas 1 kilo, maka kita uangkan. Nah, kita cari nilai 1/5 dari nilai uang emas 1 kilo niku. Baru niku harta zakat yang harus kita keluarkan, kita setorkan atau kita berikan kepada amil. Itu adalah zakat dari harta rikas. Jadi gampang nek rikas niku mboten bingung-bingung wong kantun bagi 5 ngoten mawon. Nilaine pinten pokoke dibagi 5 kan ngoten nah. Dikalikan 1/5 kan sami kali dibagi gansal. Bapak Ibu jamaah pengawasan kang kula hormati, hadis berikutnya niki panjang. Insyaallah wekdal ngajeng mawon. Enten sing ditangletaken BE wonten. Nggih monggo. Nggih. Nggih. Nek penerima niku sing mboten enten contone. Tapi ketika seseorang itu sebagai amil, maka itu yang ada contohnya dari Rasulullah. Terus napa mboten ansal ta misale kita penerima maos donga niku. Masalah ansal mbotene sih ansal mawon, tapi sesuai kali tuntunan sing diparingaken kali Rasulullah. Kan ngoten nggih. Terus yang kedua ngeten, menawi sedekah niku kita manai secara umum, mboten dimaknai dibatasi zakat. Karena kan infak juga termasuk sedekah nggih. Berbuat baik juga termasuk sedekah. Maka ketika sedekah itu dimanai secara umum, boleh siapapun orang yang memberi kepada kita sesuatu, kita mendoakan orang itu dengan memakai doa niki. Niku nek dimaknai sedekah wau secara umum. Tapi nek terkait kali zakat, contoh yang diparingaken kali Rasulullah itu dibaca oleh amil. Karena memang waktu niku istilahnya manajer amil niku Rasulullah, nggih Rasulullah tok sing maos dongane niki. Wong mangke niku enten bab di sore Rasulullah niku memperkerjakan seseorang menjadi amil zakat. Ternyata ia juga tidak bertugas untuk mendoakan orang yang membayar zakat. Ia hanya bertugas untuk mengambil harta zakat sekaligus membagikan. Setelah tugasnya selesai, Rasulullah memberikan bagian amil kepada orang tadi. Jadi kalau melihat seperti niku, nek kita pahami duki hadis kalau wau itu khusus dibaca bagi amil zakat. Kalau ini terkait dengan zakat. Sementara kalau sedekah tadi kita manai secara umum, nggih sinten mawon saged maos donga niki manakala diparingi sesuatu untuk tiyang lintu. Niku setunggal. Enten malih kan ngenten tengene hadis lintu, ketika kula kali jenengan diparingi sesuatu, nggih niki baik niku zakat maupun apa niki ketika kula kali jenengan mboten dadi amil, enten tuntunane doa sing diwaos kali Rasulullah. Diberikan contoh. Panjenengan saos semerap kok nggih. Jazakallahu khairan katsira. Enten sing damel jazakumullahu khairan katsira. Nek kawon niku kan nek sing ngeki tiyang jaler niku nek ditingali dugi ilmu bahasa krana kae niku dhamir napa namine mufrad mukhatab. Sementara nek kumu niku nek sing maringi tiyang kata utawi keluargane. Kita ndongaaken semoga Allah memberikan balasan kepada engkau dengan balasan yang lebih banyak. Nek kula umpami mungkin lebih memilih doa niku. Nek menawi kula kali panjenengan diparingi tiyang lintu napa mawon, lebih baik kita baca yang itu yang ada. Jazakumullahi khairan katsira. Enten maneh sing singkat niku jazakallahu, semoga Allah memberikan balasan kepada kamu. Enten ngoten.
Sementara nek niki wau karena doa niki kita dapati tenggene zakat tok. Mboten nenten tenggene kitab-kitab lintu niku mboten nenten doa niki. Sehingga saya memahaminya niku terkait kalih zakat. Ngoten. Nggih. Nggih. Memang contoh sing wonten di zaman Rasulullah niku ngoten. Jadi kenapa kok seperti itu? Karena ada ketentuane wau kepengian. Enten ketentuane, terus distribusinya, peruntukannya juga ada aturan-aturannya. Makanya kalau menyarankan menawi kalau kali jenengan gadah kewajiban zakat terus ngedalaken sampaikan ke amil. Sementara nek kepingin ngekei tangga kiwa tengen pun dikei teko zakat. Sampeyan paringi nduki harta panjenengan tiyambek. Ini menjadi tabungan padha kali kula kali panjenengan ngeten lho Pak Bu. Nabung nyelengi. Rek nyelengi niki nggih nyelengi misale nyelengi 50.000 tibake enten ngene mriku dilipat gandakan. Dilipat gandakan ke wadah. Terus kula nderek tangleteng panjenengan. Napa zakat niku mangke termasuk mungkin dilipat gandakan ta? Kula tangleteng panjenengan saniki. Zakat sing kita dalaken niku lho baik fitrah maupun mal napa termasuk dilipat gandakan sing tenggene surat Al-Baqarah niku lho masalul ladina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habatin ambata dan seterusnya. Dadi mboten karena itu bukan harta benda kita, itu ada harta benda orang lain yang dititipkan Allah kepada diri kita. Nek harta benda kula kali panjenengan tiyambek sing bersih sing empun mantun didalaken zakat. Niku baru mangke nek didamel amal-amal sosial itu nanti akan menjadi harta benda kita secara permanen yang nanti akan dilipat gandakan oleh Allah, bisa kita dapati nanti di akhirat balasannya. Sementara di dunia tentu Allah akan memberikan balasan tanpa kita sangka-sangka, tanpa kita sadari. Niki kan ngeten Pak Bu. Ngapunten, kadang-kadang kan kula kali jenengan memahami ngeten. Nek ana wong dum-dum zakat, kula kali jenengan kan ngadang ngeten. Ngapunten nggih, pun tersinggung. Delon kaya wong iku lho Jawa dum-dum zakat ae. Tasih eling ngapunten kula mboten nyebut. Kula tasih eling cicilan kula mesti nek wayahe panen, wong iku lho Jawa mesti dum-dum zakat ae ngoten. Sajane mboten Jawa niku encene gadan panjenengan. Nek encene niku zakat sing ditokno lho nggih. Ngapunten nek encene niku sing dikarepno zakat. Tapi nek sing dikarepno niku dede zakat, infake, sedekahe. Lah, bancakane nek bahasa Jawa niku encene betul-betul dermawan. Orang yang mengeluarkan hak orang lain itu bukan dermawan, karena memang itu kewajibannya zakat itu. Seringkali kan kalau kalian jenengan salah dalam memahami gini iku sehingga wong iku ngerti ngetokno zakate nggih pun suwe, justru sing gak ngerti ku nek ana harta bendahe wong ketemplekan nang awake kok mboten didalaken. Maka ini yang harus kita pahami nggih, ati ngoten. Wonten itu nih, PE wonten. Pun. Nggih. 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 Dipakai sehari-hari. Pun. Jare camail mesisan ngoten nggih. Nggih, dados Bapak Ibu enten gene mangke di bab jihad enten, gene bab zakat kan nate pun enten. Nek zamane Rasulullah kendaraan ini kuda nggih. Utawi onta atau mungkin hewan yang lain. Pada kendaraan yang digunakan untuk berperang, untuk mencari nafkah, itu tidak ada kewajiban zakat. Jadi yang ada kewajiban zakat kendaraan yang digunakan untuk investasi. Kalau kalian jenengan insya Allah pun semerap, pundi sing jenenge kebutuhan pokok kanggo sikil kasarane,
kali pundi sing niki digawe nyambut gawe investasi nih. Paham sih pun kan ya? Maksudnya ngeten lho Pak Bu, umpami nggak ada mobil, mestine sak oman niku mobil situ cukup, nggih. Ya maka niki mboten enten zakate. Tapi nek mobile iki telu sing loro iku direntalno, sing loro iku disewakno. Maka niki mangke sing hitung-hitungane kantun pun mencapai nisab napa dereng. Kan ngoten mawon nggih. Peda motor nggih ngoten, umpamane peda motor sak njero omah iku wonge 5 tapi duwe peda motor 10 ya wayahe siji kan wis cukup. Berarti 5 berarti wong situk peda motore 5 tipake duwe 10. Sing 5 digawe sili-silian misale digawe disewakno. Nggih niki mangke kantun ningali hitung-hitungane. Nek pun mencapai nisab maka memang harus dikeluarkan zakate. Kula Bapak Ibu kali panjenengan ngeten, panjenengan nggih insyaallah anu nggih. Obatane halo. Insyaallah mungkin niki anu. Kirangan sampean sependapat napa mboten? Kula riyin ketika wekdal ngaos zakat, enten sing kula niki ngeten. Sampai saniki niku bertanya-tanya ngeten lho Bapak Ibu. Kena apa nek urusane makanan apa pertanian ya? Pertanian niku nisabe kok mek tuwiti, sementara nek perdagangan niku nisabe gedhe. Ngeten maksudnya. Nek ngene pertanian menawi napa namine panen kula damel Pak contoh pari mawon nggih. Pari niku kan haule setiap panen nah. Nek perdagangan kan setahun. Kemudian nisabe nek pari niku nisabe kan sangat kecil. Nisabe nggih misale sak ton ngoten mawon nggih. Nek gabah rupa gabah nggih. Keranten nek rupa beras niku 750 kilo. Ngoten lho nggih. Nek rupa sak ton niku nisabe niki nek bersih pun maksude dite sak ton kotor dugi saben. Sak ton bersih sing pun dikurangi biayae baik sewan maupun garap. Mari ngoten ngedalaken zakate nek menawi tada hujan niku 10%, sementara nek toyone dugi tumbas 5%. Kula paringi contoh niki nek misale toya tumbas 5%. Berarti nek sak ton 5% niku pinten ketemu pinten? 50 kilo nggih. Nggih ta bener ta 50 kilo? Nggih. Ketemune kan 50 kilo nggih nek sak ton niku. Maksud kula ngeten lho. Nilai sak ton bener ta Bapak Ibu 50 kilo niku? Be kelintu. Amene nggangke aengken be kelintu. Nggih. Pun, ati 50 kilo niku sami kali setengah pintal. Maksud kula ngeten, sementara waktune pendek, nomor kali krana nilaine niku mboten kathah. Masih niku mungkin diduwikno, nek sak ton niku misale rega pinten? 500 ketemu dhuwit pinten niku? Lho mboten, maksudnya niku nek sak ton wae ketemu dhuwit pinten? 10 juta, 5 juta, 5 juta. Sementara zakat sing didalakan mang 50 kilo wae ketemu pinten? Boten, lah ping 500 are, 500 ping 50 kilo tapi oh nggih separo nggih 250 nggih. Nggih 250. Maksud kula ngeten Pak Bu, sampean tingali. Perbandingane niki zakate mek pinten 250.000. Duweke ketemu 5 juta. Tamen bandingaken nek nisabe emas wau perdagangan. Niki nek misale diukur sak mangkin taruhlah kula damel 17 juta mawon. Nek 700 lho niki nggih misale emas kula damel ngoten. Terus 2,5% dugi pinten wau 17 juta. Ketemu pinten 2,5% niku? Hampir katakanlah 2 juta ngoten mawon nggih. Kurang lebih nih. Lho niki sing kula maksud napa nggih rahasia ini. Kula kadang-kadang mikir ngenten, napa krana makanan dan ini menjadi kebutuhan pokok sehingga haule niku singkat, pengenaan zakat nggih sangat kecil. Ngertos maksudnya? Ngeten Pak Bu. Kula kalih sampean nek duwe dhuwit 70 kait kena zakat. Iku nek duwe emas duwe apa? Sementara nek duwe pari nek diduwikno nilaine
5 juta lho wis kena zakat. Niki nek wis bersih mboten padha-padha bersine maksud kula niku. Nggih nek nilainya kan benten tebe kaceke. Terus niku wau misale 6 bulan, sementara sing nika wau 1 tahun. Tapi niki memang rahasia yang sudah disampaikan oleh Allah kepada kita. Yaiku urusane zakat ya wis kudu diterima kali dilaksanakno. Cuma kula niku ngoten, jerone atine kudu kaya gak pas ngoten lho nggih. Nggih. Mike nyuwun mantun iki balik-balik kudu mari ayare nggih. Nggih. Halo, nggih. Nggih. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ngapunten niki wau balik-balik putus mawon niki. Sampun nggih. Dados niku mawon kena enten lintu wekdal nggih saged ditangletaken malih. Kita akhiri kali bacaan kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.